Sirai ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wangi rapi turu yen awan rada yen mangan amar katan sakelingan betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu wong ayu sok guyah-guyu gantung Maria pemarindu setino rasane serindu ringan marake guru numpak dekar lakone ngelan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti bapak aduh piyo anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung cut lebu neng karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung Surya Budaya juragan sawer luwih benci ratu daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wangi rapi turu yen awan rada yen mangan amar tansah kandamu wong ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa calukmu wong ayu cok guyah-guyu urung tak trimo gantung Maria apa marindu sedina rasane serindu dengan marake guru rina wangi
Ya. Kok iso lali Iso. sak lali sak geruk. Aku to. Iya. Dan iki Pak. Lah lali sak geruk. Kan lali ya lali. Ali. Lali. Aku sakniki teko kono mang wis anu. Aduh bapak, aduh biyong kuwi. Heeh, bener ini aja nih. Lah Mbak Es lu keru lek marahi. Mbak coba. Aku sing. Heeh, tak jauh kurang tak jauh. Langsung ya. Aduh bapak. Yo ditakon Mas, ditakon. Tok maneh iki ngepos ngono ya. Ji lalu. Aduh bapak aduh piyo anakmu kaya wong gemblong kapan dikau paring pitulung iwak cucut mlebu neng sarung kebacut alias sekadung ngenteni